jareke unggah kesik. Nggih, niki ingone-ingone Pak Sukir akeh. Jaranane ana 10. Gede-gede kabeh, kuat kabeh, nggih. Nggih, kuat niku mertandake kuat segalane. Ya, kuat nyambut gawene ya kuat senine, nggih. Makane yo ragangane yo ketok gede-gede. Iki yo gelem atun, gelem kampung. Nggih to. Makane sikil ketok ireng-ireng putih mergo wedak niki lho. Nggih to. Makane lho iki kuat niki lho Pak. Mbok beli badhe ngersake mantu elek-elekan iki oke, nggih. Ning sawah gelem, golek duit ya gelem. Sapa? Wis nduk jarike. Wis. Ayo. Masuk.
Matur nuwun.